bang wangaruna katinetrane nganggo rapo sataning kukiloring kanigara sageter kene dunganing kunglir wuwu sing pine panca ya anake sapa ya ini kritian iki aja ngawu gawar ngawur Bagong kita kuwi mergane bisa digdaya ulun ingkang ngemong raga kita dipatrapi sarta ditibani pusaka saka Bathara Guru rapopo ki merga saka ulun nek saiki kita ditibani pusaka mesti mati. Wah panjenengan sinten Bu Ulun? Ulun Sang Asih Prana. Asih? Iya. Kok lanang? Ulun Sang Hyang Bathara Wenang. Oh, Sang Hyang Bathara Wenang sing nggih pondhong kula nggih. Iya. Kita arep takon apa Bagong ulun ingkang bakal paring wangsulan. Kula memang bingung pengen ketemu kali bapak kita Semar. Lho. Bisa tak kisruh sisan kene. Kula niku wis ngerti nek bapak kula Semar, nek ning anu wangsulane bapak kula niku Semar kula ora dakal kedarang-darang tekan mriki. Bagong dalem ngene. Biyen nalika Manikmaya kadereng lan kepingin dadi dewaning para dewa wekasan atur pelapuran ingkang ora sak mestine kelawan Sang Hyang Bathara Tunggal. Bathara Tunggal kuwi bapakne bapak kita ya kuwi Semar. Eyang. Iya. Eyang Tunggal. Tunggale teng pundi? Jenenge Eyang Tunggal. Oh nggih. Tumuli Semar dikon mangan pagering bumi ingkang sisih wetan. Ismaya nalika semono jenenge lan Tejamaya ya Teja Mantri dikon mangan pagering gunung sisih kulon. Kekarone padha bubrah ragane wekasan ditumbung urip ana ing jagat. Nalika semono Tejamaya dibuang ana ing jagat sabrang dene Ismaya dibuang ana ing jagat tanah Jawa. Nalika semono durung ana bangsaning menungsa sing urip ana ing jagat kuwi bangsaning jin. Oh nggih. Lah nalika semono ulun dhewe ingkang darbe penemu nalika si Manikmaya nglarapake kelawan kadange sepuh ya kuwi si Ismaya sowan ana ing Ngundaran Tirbawana nyuwun supaya diparingi ruwang. Nggih. Terus nalika semono ulun paringi ruwang ya kuwi wujude ayang-ayangane Semar ingkang ndak puja dadi wong kang ndugal kewarisan. Tumuli diparingi jeneng Bagong. Mula sak temene kita kuwi anak Semar sing tuwa dhewe Bagong. Oh, ngoten. Iya. Wah. Anggere mulai ngetraki Petruk. Adikku ora masalah. Ning tetep kita ingkang tinemu ragil dadi perkarane kaya mengkono kuwi. Kena ngopo kita ora percaya marang Bathara Guru? Merga Bathara Guru mboten ingkang muja kula. Sing muja kula saking ayang-ayang wujud manungsa niku pukulun Sang Hyang Wenang. Iya, pancen ulun. Nah, nek panjenengan sing paring dawuh kula wis percaya. Ning kula pripun niki napa nggih bali dadi ayang-ayang melih? Sesuk ana candhake lelakon dhewe Bagong. Oh ngoten. Iya, ulun durung bisa mbabar. Ndak disiki panguwasaning Gusti. Oh, nggih. Wis kita lega. Pun. Alah gene meng kaya ngono nggekno ket sore kok gayange ra jamak-jamak. Dene meng alah wis jan wis. Wis. Iya, pancen kudu kaya mengkono Bagong. Nggih nggih. Kita bali ning jagat merga bojo kita ingkang kita dawuhi wujud Bagong dina samengko dirangket dening Pandhawa sabab dikira kita ingkang ngusahasik kayiwangan. Walah yem. Lah mbelani karo aku jan lahir batin tenan yem. Nggih kula tak wangsul. Iya, kita mudhuna ning jagat. Oh nggih. Ane le medhon pripun kula ora iso mabur. Kita iso mabur merga saka ulun. Lah nggih lah terus saniki kula ora iso mabur le arep medhon pripun dadali.
ulun kita sifat angin supaya aja nganti pati-pati tiba negara Ngamarta Bagong. Sendika Tunjan ganjing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung tabah ya kum siap wong rasa lahi santai wae tru ayo pukulun menika ingkang abdi pun Bagong wong kang kaya kowe wani gawe rusak kayangan malah samengko bisa gawe srana ulun tedhak ning Madyapada kita nandang luput Bagong. Nuwun sewu, kula niku mboten tumindak napa-napa kula. Kula niku mboten tumindak napa-napa, mboten ngoyak-oyak sampeyan, kula niku nderekke Ndara Janaka Ali Petra ya, Tru. Heeh. Niki kula nganggo seksi Petra. Ndara Janaka nggih dadi seksi. Nggih, Bu Kulun. Arjuna kita mbuya usah melu-melu. Merga saka pokal gawene Bagong kaya mengkono ulun kewirangan. Wong kang wani gawe wiranging Iwang Pikulun Bathara Guru tetep kudu ulun cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kula niku salah apa Wah jan Gong, sabar ya Le. Arep ora salah nek kowe ngadep Iwang Pikulun Bathara Guru ki nyawamu aja karo ning bun-bun. Santai, tenang wae lho kowe iki. Aku mesti mati wis to santai wae. Wong kok teteke kaya ngono ya Werkudara. Wah, caidan. Ngadep Bathara Guru sapenake dhewe. Asli kula niku mboten tumindak napa-napa. Bagong. Nun. Mbok yo aja ngono nek tumindak akonana. Walah, jan wis. Iki termakan hasutan Bathara Guru kabeh. Kabeh do nyalake aku. Piye wis nek kaya ngoten niku kula tak takon. Pripun? Kita tetep bakal ulun cemplungake ning Kawah Candra Dimuka Bagong. Petro, Nun. Sapa kae? Mboten ngerti ini kok mara tamu niku. Assalamualaikum. Gong tak andel lho. Kowe ngapae? Ha kok suaramu? Aku kira nyuara apa-apa wajan wis. Wong salah kok kesalah terus ta iki? Karena kias meneng wae lho Tor. Truk. Tora. Petro, Nun. Tilikane ana? Nggih. Ora masau kok iki lagi ana pengadilan Bagong arti adili kok dodok-dodok ora. Hai. Lho. Kok andang tekan jaba, Gong? Ngapa ya kowe? Ora kok andang tekan jaba. Aku yen meneng jaba antil modar kowe. Ora kok sapa? Wis ta. Akeh sing ngono kae sapa gawe padha kowe persis ngono kok. Ayo ndono karo aku. Apa lakon apa kok dadi kembar, lakon apa kok dadi kembar. Petro iki piye kok kaya ngene iki? Wah, edan Petro malah nggawa boneka Bagong. Iki yo ngopo boneka Bagong? Iki Bagong ing tenan kok. Bagong kok dadi loro. Iki kok malah ana loro apa ana kawan Bagong. Piye? Pukulun iki arep nyemplungke aku nang Kawah Candra Dimuka. Tak rubat lho. Lho kusik-kusik. Aja ngawu gawar ngawur. Iki ndi Bagong sing saknyatane? Yem salima yen aku tak matur ndak rampung-rampung. Nggih ngestaken dawuh ora nyuwara Bagong. Nggih ngestaken. Ah, salin.